ASM Professional Audio Tombo kangen asik-asik. Engko ninggal katresnane Raisa saiki tombo kangen dulu. Tombo kangen permintaan saking Pak E. Kadung aku semuangat yo. Asik. He, he, he. He, he, he. Asik. Little music. Asik. ASM Pro Audio Talk. Spesial kagum Juna Zami. Teman-teman dari mana? Ini. Hey, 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 hey. Mas apa wis lali sliramu? Asik, asik. Audio terima kasih Karama FM. Hey, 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 hey. Asik, asik. Mas apa wis lali sliramu? Adek semua yen dolan karo
Ora enak iki. Yo iki yo reneng, yo memang ngono Tak tambahi. kuwi. Oh, tak